luar biasa sih kelingan. Ayo sandang pangane yo kutut manggung kuwi Ibu Kesi yo kelingan. Ayo nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng kadang kula yang sampun kangen sanget. Sapa le? Mas Arif Nglumer. Waduh, Mas nggih. Menika Mbak Brigita pun kangen kalian jenengan. Lek nyindet tenggen Medion mriki mboten jenengan semplah jari semplah. Ayo nggih. Nggih. Suwale niku kaya sesek. Ayo suwale. Ayo. Suwal ora. Lho Bu. Wis kepala 4 parandene suarane sih landung ya, Gong. Ulah ragane kok. Apa lek renang Bu Kesi iki. Anggere renang no sirahe mendelep kok metungul malah. Ah iya kuwi pelabunge kok ya ora nggih. Bu? Eneng pelang. Ha ha. Ongkake Bu. Nganu adate iki cengkok iki ora munggah kaya munggah dhisik ora. Lho mergo mambengi berarti paringi. Wingi lak entuk panjur kok Pekalongan tak paringi Bu Kesi. Aja negatif to. Ayo. Asosiamu. Asosiasi asosial. Mulai Bu. Anggunge Mbak Lia Sundari. Ya nggih niki yayi dik wah jan manggung Mbak Ndari. Iki lek cara lor ya Mbak Eni lah iki ayo. Ayo. Bas, ayo, jan luar biasa. Terus, Mbak Ndari, ayo. Mangga. Heho. Mangga. Heho, aho. Mangga. Mangga.
Ngangeng. Mangga. Oh, oper Mbak Chandra Mulya, ya Mbak. Ratani iki coba. Iki Mbok Ara. Ayo coba kaya apa? Ayo. Ara iki lek Jawa ora. Ayo. Ora-ora mbok. Kira lagu sajar. Kecok kira. Meraimu ora. Ye, neh Mbak Chandra. Pramitra. Nani Kang mi. Ayo, mumpung Pak Bupati sik lenggah. Sugeng lenggahipun Bapak Bupati. Ngono Mbak Chandra. Sugeng lenggahipun Bapak Bupati sing ganteng dhewe. Wis ngono kuwalak ditembuh lho mengko ora ayo. Lho, piyayene lak nggih bagus to Pak Yai. Nggih, bagus lahir tekan batine. Nggih, ngono kuwi. Ya mlebu gending ya. Coba sindene gending saiki. Oh, sapa le? Sapa le? Mbak Munasirah coba kaya apa? Nggih. Nggih, coba. Nggih. Mbak Monas. Wangi walolo iya aku Putri diwalik men ragosong sing yuk putri sing yo kakung jiro lu kakos anu kakung yo sing lenggah sik eneng tasih kathah nggo Pak nadyan toko adohan Pak mriki sing yuk ngeten sinden sing yo sedaya para lenggah ingkang kersa yo ngoten niku kula dongaaken putra putrinipun soleh lan solekah yuk niku sinden yo sedaya para pamirsa ya jiro lu penonton diwalik men ragosong sing yuk penonton sing yo sinden jiro lu ya Pak hebat tepuk tangan semangatnya penonton Madiun luar biasa nggih kaya ngono kuwi ya jan nganti kaya ngunggane empyak ayo kaya ngono kali dibuka ning kene ayo ngono kuwi Mbak Birgita, ayo Bir, mumpung tenggani karo Mas Arif Lumer. Ayo coba kaya apa nggih. Terus Pak, terus. Dek kaya tukang parkir ae terus ora ya semplah ae.
Ben, ayo. Gila. Kutah Pak, sik Pak, banyuku susun. Polane gumun aku ora ayo malah mutahne wedang malah ora wis ya. Pak, sik ombene kutah Pak. Ayo ngene firasat tok bir-bir ngono ya ayo. Ayo, angger wedangi susu mili ngono berarti ya ayo ngono. Ayo tegese polahe kaya ngono. Wah, wis ora. Pancen dadi sinden kaya ngene rekasane. Wit sore kudu timpuh kaya ngono ora enteng. Ha iya. Mula lek ana sinden jigang aja diseneni. Ha iya ngono kuwi nggih. Wis lek ngepel engko sik, saiki nyinden sik, ora malah ngepel ora. Marai mong bagianku omben lho Pak, dadi ombene kutah Pak. Ah iya kuwi jenenge temane pas kuwi. Ha iya ngono kuwi. Sing jenenge gending sing apik bisa menyesuaikan tema adegan. Ha iya ngono kuwi. Coba. Kutute arif nglumer. Ayo. Angele sepira to? Kutut-kutut kuwi lho. Ayo. Kewan-kewan. Ayo, yo. Ayo, Bir. Ayo, Bir. Aku guyunya apa aja Mas Arif lho sik to. Meremo. Ngono ya ngono kuwi. Kaya Anoman karo Sayang Prabu, ganti Sayang Prabu gila merem. Ayo, nggih. Manuke Mas Arif ireng harta omben Mas Arif terus guyu. Bul. Putri Kakung Per Yo Sinden penonton. Alhamdulillah, mugi-mugi rezekinipun penonton kathah melimpah ruah, turah-turah. Putra-putrine soleh solekah iso nggih tindak marang Mekah Madinah. Ayo nggih. Ana kitu gajah. Ayo. Ayo. Ya per Mbak Winong Nawangse. Ayo bareng ngombe terus mangan. Ayo. Nanai, Winong, nong, ayo nong, pakan kondur wo, yuk. Minir. Ayo. kata Monggo mumpung Mas Adit lenggah. Kututi Mas Adit. Abang ngerti sok bar ki dijak Mas Adit. Tanggapan? Iya lho masa arep nyopet ora. Tanggapan. Ayo. Kututi Mas Adit. Ata pakan Putri. pakan ono. Kampung Aroe Putri. Por nae. Alat bapak nganggo mandek.
sinden khusus laler mengeng. Mbak Triastuti Retnowati itu pun Mbak. Lera sampean ra iso ngeng. Ayo, nges. Pak Yoyo. Apa? Kenapa toh angger pas ente-entean itu harus saya toh? Apa? Saya itu dari atas bisa loh. Waduh. Iya. Angger mau entek kok saya. Loh, sing jenenge wayange lakone iki intine ning entek-entekan. Padha karo gending. Nggih intine ya ngen keri dhewe ngene iki wis to. Ora Sinama Parijata ki apik ngarep lek mburi ha memangune ora iso karya nakyah sing sesami. Sesama oleh. Oh iya sama. Nah, ngono ya ora iso Sinama Parijata ngono. Paham kowe, paham? Dong, Pak. Ha dong ngono. Lah iya dong kok ya. Tak baik-baikin nggih. Enten Pak Bupati. Isin kula nek Eli. Ayo klino kisinan ra apa-apa Tik. Sia-sia ora. Iya. Apa kuwi? Apa? Apa enek kutut manggung asu kerah lho? Enggak Pak Yoyo belum selesai. Oh, iya. Karena mulut saya tuh harus penyesuaian sama gendarnya Mas Dar. Iya, lama kan saya enggak sama Mas Dar tuh enggak berjumpa gitu. Jadi itu agak kikuk. Kikuk. Iya, apalagi rambutnya baru tuh saya jadi agak gimana gitu. Jajal kaya apa? Ayo. Mas Dar diudunkan sedikit Mas Dar. Diduk ke ngisor panggung, Dar. Usah diudunkan sedikit ora. Ya, Tik. Asung lah. Neno. Wah iki. Sampun pas Mas Dar. Oh, pas, pokoknya pas. Mbok piye pas pokoke, ayo. Ikutin suara saya ya. Iya. Bentar Pak Yoyo seruannya merincong. Aku mau serius, saya kan wirang kalau begini. Lah aku iki bendina wis kewirangan dadak serius si nyapa. Pak Yoyo diam dulu biar Mbak Tutik yang nyinden. Siap. Ya wis kono. Mas Dar lagi Mas Dar. Yuk. Tutik. Kenduli wen kelapa mangklung rara Dewi api jan kaya ambulan. Iya.